Salam para sedherek, sugeng pinanggih wonten renungan padintenan GKJ Purwantara. Kemis 16 Juli 2026 déning Diaken Karni Pepantan Gondopolo. Waosan ing dinten Kemis injang menika inggih menika wonten ing Matius 13 ayatipun 1 dumugi 9. Ingkang makaten sabda pangandikanipun Gusti Matius 13 1 dumugi 9. Ing dina iku Gusti Yesus miyos saka ing omah mau lan banjur lenggah ing pinggir segara. Tumuli ana wong akeh padha gumruduk sowan lan grubyuk panjenengane, mulane Gusti banjur minggah ing prau lan lenggah ing kono. Dene wong akeh mau padha ngadeg ana ing gegisik, banjur padha dipangandikani prakara pirang-pirang kanthi pasemon. Dawuhe, ana juru nyebar wiji metu arep nyebar wiji. Sajrone nyebar iku ana kang tumiba ing pinggir dalan, banjur ana manuk kang padha teka nucuki. Ana kang tumiba ing padasan kang ora akeh lemahe, wiji mau enggal thukul amarga lemahe tipis. Nanging bareng srengenge wis saya dhuwur, banjur alum. Wekasan dadi garing sabab ora ana oyote. Ana maneh kang tumiba ing eren, bareng eri-erine saya gedhe, wijine kalindhih temahan mati. Lan ana maneh kang tumiba ing lemah becik, iku banjur metu wohe, ana kang tikel 100, ana kang tikel 60, lan ana kang tikel 30. Sapa kang duwé kuping ngrungokna. Makaten sabda pangandikanipun Gusti. Rahayu tiyang ingkang mirengaken sabda pangandikanipun Gusti lan nindakaken wonten ing sauruting gesang ing sak dinten-dinten. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, inggih menika waosan-waosan kala wau menika namung gegambaran lan gambaraken gesang kita wonten saklebeting gesang ing sak dinten-dinten. Inggih menika kanthi jejer wohing kapitadosan. Inggih menika wonten ing saklebeting gesang kita ing sak dinten-dinten. Kita menika ingkang kawula tindakaken mbok bilih dereng saged trep kaliyan pangandikanipun Gusti, lan ugi menika pasemon-pasemon menika ingkang nyebar wiji menika Gusti Yesus, lan ingkang dados wijinipun ingkang dipun sebar menika sabda pangandikanipun Gusti. Dados pasemon lan wonten ing pasemonipun Gusti menika dados kita menika wijinipun lan Gusti ingkang dados juru nyebar. Dados kita menika dipun sebari wiji, nggih menika ingkang dipun sebar menika sabda pangandikanipun Gusti, lan juru nyebaripun menika Gusti Yesus piyambak, lan ingkang kasebar menika wonten setunggal wonten ing tanah ingkang tipis, nggih menika utawi menika wonten ing kasebar wonten ing dalan menika ingkang boten saged tuwuh lan ugi dicucuki kaliyan manuk, lan ugi ingkang kaping kalih nggih menika dumawah wonten ing lemah padas utawi lemah ingkang tipis menika saged thukul, nanging menika boten saged
tuwuh utawi saged inggil menika dadosipun namung garing. Lan ugi ingkang kaping 3 nggih menika ingkang winih ingkang dipunsebar wonten ing ren nggih menika wonten ing eri. Eri menika tetukulan ingkang wonten ing eri menika nggih saged tuwuh ananging ketindes kalian grumbul eri menika kalah lan ugi boten saged modot utawi boten saged inggil utawi inggih mati menika ingkang kaping 3. Lah ingkang kaping sekawan menika winih ingkang dipunsebar wonten ing tanah ingkang subur lan ugi lemah ingkang eloh utawi subur menika thukulanipun sae lan ugi saged thukul kanthi inggil lan saestu saged ngedalaken woh ingkang sae. Menika kangge waosan-waosan pasemon ingkang sampun kaserat wonten wonten ing Injil Matius kala wau nggih menika Injil Matius 13 ayatipun tunggal dumugi 9. Makatena ugi para sederek nggih menika pangandika-pangandika menika pasemon menika kangge gesang kita sing ing sak dinten-dinten nggih menika menika wonten sekawan perangan nggih menika ingkang setunggal menika winih ingkang sampun dipunsebar wonten ing pinggir dalan lan ingkang kaping kalih wonten ing lemah padas lan ugi ingkang kaping 3 wonten ing grumbul eri utawi ren nggih menika lan ingkang kaping sekawan nggih menika winih ingkang dipun sebar wonten lemah ingkang sae utawi subur menika para sedherek ingkang kinasih nggih menika ingkang tetiganipun nggih menika ingkang setunggal kalih 3 ingkang pinggir dalan menika sampun dipun cucuki manuk boten tuwu malih lan ingkang wonten ing padas menika alum utawi garing lan ugi ingkang kaping 3 menika sampun kalindes dening eri nggih menika nggambaraken menika upami tiyang saklebeting gesang utawi anggenipun nampi sabda pangandikanipun Gusti menika mangu-mangu utawi nggih menika negatif raosipun negatif dados mangu-mangu piyambakipun menika namung wontenipun nggadahi was sumelang ajrih lan ugi anggenipun derek Gusti menika boten saged tuwuh uwoh ingkang sae ananging piyambakipun menika nuwuhaken manah ingkang boten sae nggih menika was sumelang lan kuwatir nggih piyambakipun menika taksih dereng saged nampi Gusti sawetahipun menika ingkang tetiganipun kala wau pangandika-pangandika ingkang 3 ayat kala wau ingkang kaping sekawan nggih menika winih ingkang sae menika ingkang dipun sebar wonten ing lemah ingkang subur nggih menika menika saestu saged ngedalaken woh ingkang sae lan menika nggih menika perangan ingkang kaping sekawan menika raos ingkang positif wonten saklebeting manah anggenipun derek Gusti menika saestu tanggen kukuh lan nggadahi raos ingkang tumemen lan saestu kiyat iman kapitadosanipun saged kukuh nggih menika mbok bilih menawi kita menika mbangun rumah ndamel griya menika pondasinipun ingkang kokoh lan ugi saged dados bangunan ingkang sae lan boten gampil roboh nggih menika wonten ing nomor sekawan kala wau nggadahi raos ingkang positif dados boten badhe ninggalaken Gusti malih tansah setya tuhu dumateng Gusti lan saged nampi nggih menika sih rahmatipun Gusti ingkang sayektosipun dados nggih menika kanthi judul nggih menika wohing kapitadosan nggih menika
kita saged kapitadosan kita menika ngedalaken woh ingkang sae lan ngrembaka wonten saklebeting gesang wonten ing pasamuan lan ugi wonten ing saklebeting gesang kulawarga ing sak dinten-dinten. Dados boten badhe nggadahi raos kuwatir lan sumelang lan boten nggadahi raos mangu-mangu kados taneman ingkang boten sumeleh wonten ing lemah ingkang subur kala wau. Menika sabda pangandikanipun Gusti ingkang saged kawula aturaken nggih menika wonten renungan ing padintenan menika. Amin. Lan sumangga kita ndedonga. Duh Rama kawula ingkang wonten ing ngarsa Duh Rama kawula wonten ing swarga, kawula ngaturaken panuwun lan pamuji syukur dumateng Paduka sawetahipun Gusti lan ugi Gusti tansah paring berkah lan Gusti tansah ngiyataken iman kapitadosan kawula lan ugi sederek-sederek kawula ugi tansah kiyat iman kapitadosanipun lan saestu ngedalna woh ingkang sembada lan saged ngrembaka saged mbeberaken sabda pangandika Paduka ingkang suci dumateng sanes lan dumateng sesaminipun. Duh Pangeran, sedaya pandonga lan panuntunan Paduka ing sak dinten-dinten tansah kawula antu-antu lan ugi berkah Paduka ingkang kawula suwun wonten asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga lan nyuwun. Amin.